Tutorial membuat huruf timbul atau boleh dibilang huruf 3D guys. Ini kita desain dulu, dioret-oret, gawe korel guys. Oke, habis dari korel terus di print nang kene guys. Nah, tuh guys, gawe mesin cutting guys. Mesin cutting, nah pisune guys diganti karo pucuke bolpen guys. Nah ini guys, nah, yo guys, halo guys. Ini mari print baru di daftar guys. Tadi ini ini tadi guys. Mari potong guys. Banyu apa itu bro? Banyu, oh rahasia. Waduh, kalau rahasia barang kesana kancane bro. Nggak template, gimana guys? Berarti mah ikuti batangan. Nah, sing garap iki jenenge Cak Kadun, wong gunung. Cak gunung. Ya, iku garap Mika karo tembogo, guys. Dan serius tenan, guys. Kate rabi ku, guys. Arep diumbah, guys. Nah, iku lek sisi iku sing gawe guyu iku Cak Sodik, guys. Ku tenanan iku, guys, garap, guys. Nah, lagi jenenge Pak Teguh guys, iki guys. Penggawaane totok-totok ngono bayarane jauh cakep guys iki guys. 150. Oh, ngono iki. Iki jenenge Cak Suli guys. Penggawaane mek grendok-grendok ngene guys. Lagi jenenge Pak Ko. Senengane ya mek ngono iku tok. Yang penting bayarane cakep jarene. Lah, lagi jenenge Cak Jebor guys. HP ini nggak kena lali iki. Loh guys. Aku, Pak. Iki tukang serabutan iki, guys. Yo nyekel komputer, nyekel tank top, saiki nyekel ripet, guys, saiki, guys. Iki tak ditu, guys, iki, guys. Loh, bagaimana mek kosok-kosok ngene tok. Ora melok matri iki, guys. Balik maneh nang Cak Tompel iki. Ceritane malah gawe letter, guys.